Pepunden wonten telat wonten ngajeng menika nggih Mbak. Enggih sami lenggah menika. Wabil khusus menika Bapak Muryono kalian Ibu Murtini ya. Jan. Asmanipun menika sampun cocok nggih Mbak. Ngendikane wong pinter menika nek jodoh biasanya banyak kesamaan. Nggih. Kados kula kali Mas Endro. Amin. Mboten njenengan tok Mbak. Mbak Ida Purnamasari kalian Mas Ahmad Saputra nggih mugi-mugi jodoh langgeng menika. Amin ya Rabbal Alamin. Ini menika wonten tamu dengan Mbak Pipit. Dinten-dinten menapa Mbak Jo? Saking Bapak Rusmanto, Iwak Walet Mas Bekasi dari Semanding Gombong menika ngersakaken lagu niku Sotia. Nggih, cocok. Mugi menika wonten streaming nggih kata ingkang streaming lho Mbak. Dinten mawon Mbak Jo. Kados to menika wonten Mbak Satria Naska, ugi pepundhen kawula Pak Kotirun, Pak Ronggo Lawe Satu Jiwa, lan ugi Dana Asmara lan Jakarta sangat menika nggih. Kamarakan sinten kalau ugi. Nggih, matur suwun. Ini kagak penonton sing teng pinggir jalan lagi ngapa satu sih banjo. Ini lagi kakak kendaraan kan lewat. Kendaraan gede dan besar nih mbak. Lebar malih. Kami ngati hati nih bu bohongnya bok semantel pak bu. Halo Pak Supir. Pelan pelan ya Pak Supir. Supir. Oh,